Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitab tadhib awil fikhi ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Lan sedaya ahli waris ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tuqbalu lan ora ditampa apa syahadatul a'ma. Apa syahadatul a'ma? Persaksiane wong buta. Orang buta menjadi saksi apapun ora ditampa. Ila fi khamsati mawadingah. Kejaba ing dalem 5 panggonan. 5 perkara. Dirupane 5 al mautu nomor 1 mati. Nek ana wong mati iki kok sing nyekseni wong buta karena iso ndemok tanda-tanda isih mati apa uripe. Terus wong buta iki ndemok terutama nang nggon adine ngerti nek dheweke niku iki terus ngomong iki wis mati je iki. Aku nyekseni iki lho iki wis mati. Aku ditampa wuta kae ditampa. Sing nomor 2 wan nasabu lan nggon nasab karena wong wuta kan nek nggon nasab nggon tentang keturunan iki tetep dadi saksi sah. Kula nek kaya jenengan iki arep Habibah kae udu turunan nabi kok ya asline jenengan iki. Dadi arep Habibah kae kuwi dudu turunan nabi, mbok wong wuta iki ditakoni kowe ketoke kok udu nek kae iki udu. Kae iki wong aku ngerti banget kok mbahne iki Suramenggala kok ya kae iki. Arep wuta kae ngono kuwi dadi. Mbahne iki Suramenggala kae ora duriyah nabi ae. Ora turunan nabi ning kae anu kok ya kae iki turunan reok. Makane ora anu nek wong wuta ngono kuwi tetep dadi. Arep wong wuta nek nggon nasab ki karena dibutuhke kudu weruh. Nek nggon masalah nasab ora kudu weruh. Kae iki tetep kudu duriyah nabi, kudu Habib kae. Arep jenenge Habibah kae iki anu kok ya kuwi. Wong aku ngerti banget kok kae iki biyen iki Lebayan iki nang nggir Kali Sorgayam kok. Jadi turunan nabi. Aku yang ngerti banget kae nek si gendone boran kae asline Gus, ngono kae yang ngerti. Asline Gus lah kae mbahne iki, terus mbahne iki ya iki ngono kuwi. Wong wuta kuwi omong ngono lah kok sing weruh mah ra ngakoni lho. Angel tenan kok. Wal milku al mutlaku sing nomor 3 kepemilikan secara mutlak niku utawe berhak nyekseni utawa upamane wong wuta niki dadi seksi persaksiane sah. Al milku al mutlaku kepemilikan sing mutlak. Ai tegese kaai yadengi danga yadengi kaya yen to ngaku sapa sahsun wong suwiji
milka sain ing miliki sewiji-wiji wala muna zangun lahu lan ora iso dijabut kedue sing miliki niku fihi ing dalem sewiji-wijine mula fayashadu banjur dadi seksi utawa nyekseni sapa al-a'ma wong wuta le nyekseni ana hadza sai'a sak temene utawi iki sewiji-wiji iku mamlukun dimiliki duna ayang sabak dudu yento nisbatake utawa nasabake sapa wong hu ing sae limalikin kedue wong sing nguasani munginin kang tertentu waku bilat lan ditampa apa syahadatuhu persaksiane wong wuta fi hadhil umuri ing dalem ikilah pira-pira perkara misalkan ana sewiji-wiji iki terus dipermasalahkan tentang kepemilikane iki jane ndeke sapa misalkan kaya Mas Parjiman ya keris empu gandring iki ndeke sapa ya nek nggone kono ki mengalor kae urusane mung keris kok ya kae mengalor mengidul kae mung urusane keris lah kepemilikan sewiji-wiji niku kok ana wong ngaku nek iki asline tetep kerise mbahku sing wis diwariske ning aku pamangka jan keris kuwi iki keris Baron Sekeber wis sakarepku lah jenenge keris bertuah ana sing ngaku ana sing ra trima ora iso ki dundakamu wong biyen karo mbahmu ki wis diwenehke mbahku tur wis dikeki mahar nek bangsa ngono kuwi iki ora didol kok ya bangsa kok ngono kuwi iki bahasane mahar mahar iki mas kawin mahar kok iso diarani mahar jalur ceritane cetha keris niku nek cara utawa ya liyane keris barang termasuk pring pethuk termasuk pring pethuk wong le pethuk ning dul jetis kok iki pring pethuk utawa ya nek ra ngono merah delima Iwan barang-barang sing barang-barang sing berbau mistis berbau mistis nek barang iki biasa nek barang ini ku biasa ning memang ning jerone barang kuwi iki nggo omah dienggo manggon dienggo manggon jim dadi tentiku niku ana jine ya merah delima ya pring pethuk ya kadang keris ngene sehingga nalika ana sing manggon ngeten niku engko melu sapa ngono iki jodhon nek ora jodoh gemang biasane iki dijaluk melu ngono gemang sok ilang dhewe nek ora ilang dhewe sok neror sing nggawa biasane sok neror sing nggawa misalkan keris salehke lemari ngono ya engko tengah wengi teng glodak kae karang sing manggon kono sing ra trima ya kuwi mending ming teng glodak padahal lemarine dusuk saisine terus didol iki tenan lah jenenge diceritani ya ngono kuwi asli merah delima ya ngono kuwi pring pethuk ya ngono kuwi
Makane nalika judu, nalika jenenge we judu, aku melu iki judu. Nalika judu kamangka mau digawa kana terus melu iki kok judu. Iki gandeng judu nek wong bebojoan kae judu rak engko terus dirabekke. Karena judu lan nalika rabi salah siji rukune rak kudu ana mahar, kudu ana mas kawin. Iki karena judu mula lafate mahar. Ora dol tinuku wong iki judu kok. Maka barang-barang sing kang iki engko nek wis melu iki judu ya kudu dikeki mahar. Kesempurnaane le jodon ngono. Asline nek jenengan paham tembung mahar kuwi. Wong karena memang judu melu iki ya sudah nek ngono dikeki mahar men kesempurna le jejuduan men sempurna ngono nek cara wong rabi iki judu melu. Nah, terus secara internal karena judu sok ana komunikasi. Engko ana jawabe ngono lah. Gandeng judu iki ana jawabe. Ya kon ngewangi kon melindungi sing manggon ning pring pethuk sing manggon ning keris sing manggon ning merah delima ngono kon ngewangi kon pokoke nglindungi. Makane kadang nek jenengan nggawa merah delima ngono tembak mental. Ditembak dhuwur ngono mental ora iso kena. Akeh diteteki karo sing manggon ning merah delima kuwi nek nggawa kuwi ngono kae ketoke kita ora weruh ning wis nggawa tameng saka baja kok ditembaki dhuwur ngono kena tamenge ning jenengan ora weruh ya. Nek jenengan ngerti jalure iki ngono kuwi nek kuwi salahke. Ya keneng wong ora ana sing namengi. Dadi sing ngampuh ki ora merah delimane ora pring pethuke ning sing manggon ning merah delima kuwi sing jenenge jin. Kamangka jin iki jenenge jin Gumbaro. Ayo takono dhewe jenenge sapa? Jenengan nek paham alur-alur sejarah tentang kuwi iki ngono kuwi kok ya. Nek asli iki sepele wong pancen ana nek cara wong Jawa jenenge ana dembite. Sepele banget sederhana ora usah perlu ndodok ngono wae. Wong guru gelem niki golek kuwi terus engko ngrituali kuwi gek men iso go mulih engko marwah kae wis mengko rapos-apos ngono. Sing melu wong limo kae kono-kae merah delimane ayo dijipuk nganggo wirid nganggo mantra ngene. Ning iki ora iso nek sekali jadi kudu ping 7. Lendono kudu ping 7 terus ngrapalke mantra kuwi tur kudu ana mahare. Nek diangkat dhewe ra kuat. Iki terus ayo mangkat wong 7 ritual mantra pertama siji-sijine mbayar 2,5 juta. Engko to dipimpin karo dukune kuwi. Nah, akhirnya terus disak karo dukune. Lah terus iki engko nek iso dijikuk piye? Nek iso dijikuk jelas sing jenenge merah delima itu nanti saya duwe link sing wis njagani. Dia saguh bayar 2 miliar. Nah, ini nanti didum wong 5 2 miliar. Wis pokoke wangun kae lah nek omong. Aku ki jane nek golek duit apus-apus ngono ki ya iso lho wangun kae lho aku. Lalu wis pol. Ning wong haram gek kok nggo nglebokke pangan ning weteng gek isine ratek akeh kok ngantek direwangi kaya ngono. Alah wis. Eman-eman wetenge engko getihe dadi menjalar saka pangan haram, daginge, sungsume, balunge. Wah wis mah medeni wong. Kur hasil saka sing haram, mbok wis ngaji ngeten iki angger ditransit halalan thayyibah. Pokoke niki anu kudu dicipi.
Wong pancen nyawiske jenengan wah wis grameh ndeblah kae. Wong ndeblah. Tenan. Wah, mirih-mirih kae. Kae iki bumbane apa to grameh ngono kae ya. Anu ketoke saos keju. Saos keju legi-legi pedes kae. Bengi ngaji glagah kudu pindah neng Prandanan bengi niku. Wala rada adoh. Akhirnya terus bar ngaji glagah dikon transit Gemang. Wah niki wis ditelepon-telepon. Kayak wis 9:30 asline kula saguh 9:04 ya. Wah kula tak pamit waduh niki cawes ki nggo jenengan wektare entek. Wis omong ngono ya ora dibungkus ya gumun aku. Akhirnya ra nggawa aku. Mulai entar kok banter-bantere lho. Nggone Sugito ngalor, perapatan lor Grojogan wetan pol. Tekan dalan wetan ngalor. Buk dhuwur apa buk njundul ya? Nah, buk njundul wetan. Wes, tekan kono pas bubar. Jan do metu saka masjid kae. Pas bubar tekan kono wong kewengen. Ya jane ora kewengen wong tengah 10 jam 09.00 punjul 40 lah. Jam 09.00 njul 40 do irit-iritan bubar. Waduh. Bubar wah niki Pak Nyai Buran malah dugi niki. Pripun niki? Ampun kajengan bubar aku ya ngono. Kok irit-iritan do mulai kae. Wis iki arep balik ra penak terus tak WA panitiane niki kula dugi ning pas do bubar niki pripun. Nggih sih Pak nyuwun ngapunten kewengen. Niku apa meneh transit tekan kono tak kira ora ana wong. Akhirnya tetep ra sida ngaji. Wong bubar pas bareng le metu iki kula teko pas metu bareng kae. Terus diparani nyuwun ngapunten mriki niki ora kulino wengi ngono. Dadi nek kon nunggu suwe niku ora sabar. Ngono niku kabeh kula nek nunggu suwe ya ora sabar. Maksudnya nunggu pengajian. Dadi sapa-sapa nek kon nunggu suwe ya sok ra betah ya biasa nek niku kula mboten kaget kula sing njaluk ngapura. Wong kula dhewe iki nek kon nunggu suwe ya ora betah. Aku omong ngono kuwi. Nunggu anu lho, nunggu acara lho, ora nunggu liyane lho. Masalahe guyune rada curiga ya. Mbok yo mikir iki sing cetha ngono lho, ora waton. Wes ati sing wengi ra sida ngaji. Biasa nek ngaten dadi wis rada anu bengi iki rada kepahu ngono lho. Sing ngarep ra dibungkus, sing mburi bubar. Wah mulai tekan omah ning wajan ana turahan Indomie. Mbok kae ketoke turahane do rewang kae. Ning wajan ana turahan Indomie kae. Tak pangan rasa nggo wadah, pokoke ning wajan iki tak sendol. Aming sithik dadak wadah aku. Ben ra ana wong kowe kok aku. Dadi ajange wajan kuwi aku ben. Ora ana wong kok ngopo. Karo meneh ya iki sing mangan sapa mbane ra kepangan aku. Mesake mangan Indomie ning wajan. Tak nep lawange ndak ana wong weruh. Jan ajange wajan kuwi masalahe nanggung to. Wah dadak diwadahi mbok wis ngene iki. Ana aturan Indomie. Gek Indomie ning anyep jekut kae kok ya. Lah mestine ket sore to kae iki. Ketake ket sore nek kae ben anyep ra apa-apa malah apekan. Engko nek tak gunani ya lodrok dadi jenang kok ya. Ya anyep ngono kuwi ya.
Wah gene ya enak aku. Bar kuwi gene lagu turu ya nglegeser. Mari ket wingi awan. Ket wingi awan. Ngaji neng Sribit ya wis lancar wingi awan. Sribit Jalan Wonosari. Sing ana gepura Sribit ngono wae. Lho niki misalkan kepemilikan niku kudu disaksikan men kuat. Nek keris iki ndekku karena tinggalane mbahku sing siji ora aku iki wis dikeki mahar. Dadi ndeke mbahku niki ana seksi. Ora aku sing nyekseni karena aku krungu rembuge mbiyen ngono arep wong wuta ning dhek ngomong karena aku krungu rembuge nek kowe iki ndeke mbahne iki ya sudah walaupun wuta walaupun siji tetep sah. Mula waku bilat syahadatuhu fi hadhil umur li anaha krana sak temene utawi persaksiane iku mimma setengah saking barang yasbutu kang iso tetep utawa kang iso netepake sapa wong wuta bitasaminginasi bitasami niku kelawan ngertine para menungsa laha kedue persaksiane. Ae tegese tanakiluha nakola tanakiluha kepemindahane barang niku bainahum ing dalem antarane mbahne sing iki karo sing iki. Wong wuta itu ngerti banget tentang kepemindahane barang niku saka Mbah A ning Mbah B. Biyen karena wong wuta niku krungu rembuge secara rinci, secara detail. Dadi tanakile niku cetha, tanakile niku tentang rembukan nggon pindahan. Aku ki wuta kae wong biyen krungu, wong aku ya melu tengok kono. Nek keris kuwi wis diwenehke mbahne iki. Aku bahkan kelingan biyen mahare kuwi iki 35.000. Jaman biyen ya 35.000 iki wis gedhe kok ya biyen iki. Wong sangune sekolah iki mengkor 10 kilo kok. 5 kilo ngono wah 35 tekan 50 iki wis ora pasir sadam kok ya. 50.000 niku nek sekitar tahun 90-an ngono ya 50.000 ora pasir sak truk. Di zaman semono mula kuwi dadi regane. Lah nalika wong wuta niku nyekseni ngono kuwi, iki sing do misalkan rebutan babakan keris kudu nampa aja ngeyel. Tenan sing wis dikuasai putune Mbah A, kek yo ning kono wis ra masalah. Putune Mbah B iki ra trima. Tetep wah ora iso tetep ngayal. Akhire kenceng kudu menguasai keris niku. Kamangka secara mistis niku ra jodoh melu putune Mbah B niku ra jodoh. Wis dadi masalah. Anake angger anu nangis wae ra iso turu. Kadang kala bojone adem panas. Bojone adem panas. Wong nek turu ra klamben to dadi adem. Adem panas. Waduh teror karo ngono kuwi wong nggon kaya ngono ki jodhon tur nek wis ana seksi ki wis kok ya rasah dadak nganggo lantaran regejegan ora rukun. Barang-barang donya ki setelan kendho dadi aja ngantek sing kaya keten iku marai ora apik. Barang-barang donya lho. Barang-barang donya nek ora apik niku terkait karo babakan akhlak karo babakan tingkah laku. Nek karo sedulur niku iki kudune iki kok akhlak karo babakan kebijakan-kebijakan ki metu saka syar'i. Dadi ora sesuai karo aturan syar'i. Ayo misalkan gampangane iki nggo dadi apik, nggo dadi ra rukun ki meksa iso dibenerke
karo Gusti Allah. Misalkan kaya jenengan ki duwe kakang. Nek omong ning jaba-jaba kakangne jenengan ki wangun nek ngomongke tentang wong tuane jenengan. Wah, nek omong wah nek aku ki urip ki wis pokoke piye carane mulyake wong tuwa. Le omong ngono kuwi kakangne jenengan kuwi nek ning jaba. Ning anggere ning omah ngono dite wong tuane colong. Iki didit dicolong. Di barang apa go mulih. Ati bahasane ning jaba iki zak-zak ning prakteke beda. Iki terus jenengan jajal mbenake akhlak sing ora bener ngono kuwi. Apa ana ora trima nesu-nesu. Wah didandani diomongi ra trima nesu-nesu akhirnya rodok congkrah le hubungan sedulur. Lah niki jenengan laporke karo Allah kuwi. Insyaallah jenengan dibenerke pripun Gusti Allah. Wong nyatane kelakuane kaya ngene tak benerke ora trima. Sing akhire dadi ora tek apik. Lah niku kula kudu pripun ngono kuwi meksa dibenerke jenengan karo Gusti Allah. Karena kaitane tetep syariat nek itu. Lah nek kaitane masalah-masalah kadunyan ora gejegan mbuh warisan mbuh keris kuwi mau. Mbuh apa-apa kuwi ora bener. Nek barang ngono kok ngantek congkrah ora bener. Ning nek barange ngantek ngorbanke wong tuwa barang ngono kuwi ya insyaallah alasan dadi rada adoh iki jenengan nampangke karo Gusti Allah karo Allah dibenerke. Wong kabeh iki baline ning sarengi ya. Jajal dingen-ngen nek sing kaya keten niku men ana silahe dewi-dewi engko ndak salah paham. Ora kabeh gebyah. Tapi masalah-masalah itu dirinci. Iki kok ngantek ngene sebabe apa menurut agama piye? Iki ngantek ngene sebabe apa menurut agama piye? Ngono kuwi dirinci kanthi apik. Iki sik arep ndelok balapan lah ya. Ra yo mumpung bayar nek saiki. Muga-muga do diridani Gusti Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Gusti Allah, sehat waras, do dituntun kalian hidayah, kalian Quran maupun hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keberkahan uripe karahmatan samudayane. Alhamdulillahirabbil alamin. Sareng-sareng nyolataken jenazah nggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.